Nganti apa lagunya? Karenan marati siwi ayo Kak Elisa. Wah, luar biasa. Awet pertama panggung Semarang rungokke Mbak Elisa sakyane ora maleh. Matur nuwun atas apresiasinipun kula makili anak kula Elisa matur nuwun. Lah kowe iki mah sakyana saene kok malih kentir oleh malah. Lanjut kono melu Makten. Ayo Mbak Tatin. Sinopa Sinokarata mereka rata-rata pindah beten. Ora lho dirampung sih. Ngelmu gong-gongane Sang Dwija mangga Rodok mundur nduk men pilah. Gurar kewirangane kok le. Ngaturane wis underestimate wis ngilani wong. Kang tumrap neng. Lho, cetha to. Nggih to, artikulasi vokal konsonan lho. Pressing ya. Suara kok nggo pesing barang. Penekanan. Oh, penekanan. Kang tumrap neng tanah Jawa. Kaki tak semprot kowe. Mangapa? Lah kan suaraku landung, powernya luar biasa. iya tok baligon bar Lagi bener ya ngono kuwi. Agama gemeng aji Apa? Makan sesupotnya. Ora ana wong keplok blas ya. Jos. Alah. alhamdulillah Pun tembang kangen. nggih tembang kangen
kono mateni mic iki mau terasa aku. Neng memberi kesempatan pada yang semua. Iya, toh. Ora ya. Ora tak pateni ning meneng wae. Nih oke, iki oke permintaan. Iya. Dari apa jenenge? Dari sekian banyak request, paling banyak itu request fragmen antara Mbak Tatin karo Lekmin. Nah, ki nggo ngobati kangene para pamirsa kok. Apa? Lakone kok seminten edan. Karo pemuda-pemudi mriki ngersakaken lewung. Oh ya, kuwi Oh, oke. lewung ki jatah Ibu Pras biasane. Oh, Sindene yo isih Oh, Mbak banyak Tati, kok. lebih Ada Mbak suwun. Agnes, Mbak Orisa iki hadir lengkap. Ada Mbak Ayu, ada Mbak Neti, Mbak Wahyu Bupras. Komplit. Absen Anting sama Mbak Ika. Iya, iki suminten edan, kowe tetep dadi cempluk. Nah, sing dadi sumintene Lek Sukimin. Terus lenange? Lenange sapa iki? Mas Kisban. lagi nguyuh. Wong agak ngetap kok, Pri. Lagi ngerok. Lagi pipis karo Bu Pras mau. Apa ya lewung sik nyasi lewung sik ya ora apa-apa ta, Jas. Ya, lewat Ya, juga nggak lewat apa-apa. sikit. Mangga. Sinten? Seliramu apa? Nduk Erisa manut, Nduk Loh ini Orisa. ada Mbak Agnes sama Oh, Mbak iya, Orisa Mbak Agnes sama juga. Mbak Orisa. Bu Prastiwi. Mangga. Monggo, Nak. Lewung. Lewung. Ya. Oh, liwong kari dhewe. Oh, liwong kari dhewe, kae. Liwong arep Oh, ndi? ya. Oh. Menonton iki. Ya apa manut? Oh iya. Wis, Harapane kanca Berarti warga langsung laras. Fragmen. ramen. Fragmen apa sing dadi Mas Brotone Mas Solikin. Ya, sip. Adewe tetep dadi mban. Mban abadi. Mbane sapa? Aku sapa? Aku mbak ning kono kowe mbak Aku ning. Mbak Neti ya. Ceritane piye ceritane? Jen mengangkut jaten jiwa. Oh, pancen bener kandhane wong bakul sinambi wara. Yen Den Mas Broto ngono oncat ora tresna karo aku, merga ana menungsa murang tata kowe sing aran ceplok warsiah. Ora lho, kok teko-teko wis andang unek-unekke maksude piye? Selak rasronto rasane ngatiku muntap dadaku. Loh, kok sik ana perkara kuwi dirampungke alon-alon ya iso ta? Ana masalah apa ana perkara apa? Sing cemplok iki sing blenek apa sing nyelekutis? Aku mbane kok. Koncone. Aku Iki koncone, Cemplok koncone. iki. Aku cemplok. Kowe sapa? Ayu yo ayu aku. Wasis yo wasis aku. Ya jelas lo suminten kok. Apa nek saya iso nglawan suminten? Lho, aku ya anak warok. Bapakku ya Sekti Mandraguna. Ya padha nek padha-padha. Oh, iki ta sing jenenge Suminten. Anak Guna Seco. Warok guna seco. Duk nalika semono, Kanjeng Adipati Debya ngalih ing Trenggalek, nek bapakku iso mateni kraman, bebanane aku didapet Dimas Broto. Ning kasunyatan Dimas Broto saiki oncat. Loh, mergo saka poka gawemu. Mesti kowe pamer awak. Pamer awak kowe. Heeh. Kok sik iki piye ta? Anu piye jenenge? Awake rasa dipamer kaya aku sak sepir ngene iki wis do mudeng wong lanang. Wis ta, kok sik iki karepe njuk kepiye nek ngene? Ora iki koyone wong sing arep nikung kuwi malahan. Nikong. Iya. Iki sing arep karo Den Mas Broto? Kudune kowe sing ra trimo wong jane dadi pasanganmu to. Oh, dadi iki. Wong kok pawakan kaya gerdu kok iki. Kok sik ta? Kuwi padake gerdune aku ra trimo. Mesti nek aku nek ra trimo. lamaran tetep Dimas Broto milih aku. Aku ijek mending kaya gerdu timbangane kowe wedok ora lanang ora. Ning kang iso ngancani rondo. Kok sik ta? Lah kok gelem ngancani rondo? Lah kowe gerdune mbak kowe le rondo nek lu kok. Lho. Ana jenenge Ayu ya Ayu, aku gede ya gede aku. Ora mau kalian Den Mas Broto milih aku. Ayo ya, aku kedengan deh aku. Rada-rada Dimas Broto mau milih aku. Kaya ngono kaya Den Mas Broto. Garis gedene suminten ki njaluk kowe aja cerak-cerak karo Den Mas Broto. Saiki nek pancen iki Den Mas Broto konen rene kon milih endi? Lah. iki, Jajalan. Men padha padake. Padha padane Den Mas tindak Broto ini. diaturi tindak mrene ben iki ben Den Mas Broto omong dhewe. Ya wis, tak pethuke nganggo Grab sik. Mas Broto. Mas Broto, Iya diajeng. kula sampun kapangklan panjenengan Kang Mas. Wah,
Lah kok klewa-klewa lho. Saatase karo Suminten kok iso klewa-klewa lho. Den Mas Broto ki. Panjenengan kok sampun dipun pacakaken kalian kula lho Den Mas. Kanton nenggo dinten tepuking damel menika lho Den Mas Broto. Panjenengan pirsani anggen kula nyalira busana lho, sampun kula lho. Kuwi ben apa? Kowe nek ngono kuwi wong lanang ya malah gila to. Lho, wis Aku tak gila. bleweh-blewehke kaya ngene lho. Wong wedok ki mbok sing lumrahe. Apa dibledehke sisan ae piye? Kok Kuwi asli apa ora, Sum? sum. Sen mbok ora sum. Iso banget anak Adipati kok sum. Ten ngono lho. Joke, Sum. Ngeten Piye? kemawon. Piye? Garis gedene kok panjenengan oncat saking desa Siman menika monggo panjenengan sampun badhe kadhopaken kalih kula. Nah. Apa merga wong wedok niki? Amarga apa? Kok merdu. Amarga kuwi aku ki ora tresno karo kowe to. Dados panjenengan pilih menika. Iya iki Rungokno cempluk iki kupingmu. pasanganku. Sepindang malih jenengan maksuli. Jenengan kupingmu. pilih Suminten apa cemplok jane? Mas, panjenengan Matur walopot, pedang ngendika Yo sak menika. senadyan iki kaya gerdu ning aku milih iki. Kok malah kaya gerdu? Kan gari mlebu aku. Gas gerdune sakmene. Ya wis ta. Piye to? Jenengan ki iki tenanan lho, tresnane panjenengan ki karo aku apa karo Suminten? Ya karo kowe to pluk ket biyen rak aku tresno. Gerdu ki kan ana kentongane. Kentangane ndi? Lah kowe gawa iki tak gawa. Aku duwe. Ya kok ronda bareng tutuk ro kentongan ayo. Den Mas Broto. Piye, Tan? Sabda Pendhita Ratu ingkang ngendikanipun boten saged wula-wali. Panjenengan sampun kapacaken kalih kula lho. Tenas. Piye? Ning manut atimu jane seneng karo sapa? Monggo panjenengan menika Mas saged ngaturaken netralipun. Kok sih ta? Ai konten. Kok dadi kaya ngene Sabar, ta Plok, iki? sabar. Kok sih ta? Nek wong dadi wong lanang iki mbok ora mesla-mesli ngono lho. Ya, aku ki Nek tresno wis karo milih aku, kowe. Ya wis milih aku kok Iya, aku ditemek-temek milih karo kowe. film. Ya wis kene nang kene ya nang kene. Wes kene Yo. kene wes Broto. Wes iki sing jenenge jodoh yang ngene iki jodoh kuwi dudu jodohmu. Wis kene wae. Ayo. Kowe nyeraten kono genti aku tak kene. Nah, kowe nyeraten ono. Ikan sampun dan ono. Aku ya judek kok. Aku ya emoh. Ngono ben Piye rasane wong kapedhatan terus piye rasane Den Mas Broto? Ngene, lah kowe ra ndek Sedulur bathuk senyari bumi bakal tak belani. Den Mas Broto nyatane wis milih aku. Yen kowe arep seneng karo Den Mas Broto langkai aku sikik. Apa? Kowe Suminten kok majegok to kowe iki? Menungso muram tata kowe sumin. Aku ora ngrebut lho. Sing ngrebut kowe lho. Nah. Iki jodohne ya iki kok. Mas Broto. Mas Broto jenengan ki nang ning tengah kene. Ki lho mbok dilanggati sik kepiye karepe? Kok sik to? Iki kok kowe iki milih sapa? Aku milih kowe, Pluk. Milih aku ya mandek nang kene manteng-anteng. Aku mandek. Meneng. Iki neng-nengen sik ya, Mas. Coba sapa, Pluk? Den Mas Broto. Kok gur kon meneng aku, Pluk. Iki ayo Dik, iki nek Wirangisen kula boten saged katebus menapa kemawon Den wis Mas. mali karo aku iki kudu di nek iki ra sido dadi manten ya dicopoti no. Nek kan ra sido dadi manten. Ya mesane Suminten no. Mas Broto. Mas Broto, kayak kepiye? Den Mas Broto. Yo nek entuk no. Ora entuk. Mas Broto. Kabeh Kok piye lho Suminten ki? kudu dicopot kabeh. Wes Tan. Itu dudu jodohmu Tan. Mas Broto. Itu dudu jodohmu Tan. Mas Broto. Wes golek liyane wae Tan. Wis pokoke Den Mas Broto. Mas Broto. Piye? Den Mas Broto. Ayo Pak Dewi bali, ayo bali. Ayo, ayo, Bali ayo. bali. Mas Broto. Balik. Mas Broto. Lah. Kok dadi kaya ngono Suminten? Mas Broto obrat. Mas Broto obrat. Obrat. Suminten ele. Obrat. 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 Alah, kok dadi kaya ngene Suminten? Obrat. Jatuh cinta
berjuta rasanya, dipandang dibelah, Allah rasanya. Lagune mbak sing kekinian Tatan. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil, ku kira pentil, ternyata pentil. Waktu ku nongol aku Tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol, ku kira potong, ternyata pistol. Tembak-tembak, dar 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 tembak-tembak. dar dar dar. Mas Broto. Lah, iki sumintene koene apa kono to? Kok. Sumintene kene apa kae jane? Kae lho Lek, kae iki yo. Endi to? Oke. Oh, kae yo suminten. Oh, alah. Lah. Betak-betak minangkani pamundutan. Dadi Wes wong iki. wis sapri wong edan rekosan kok. Gus kalah. Gandeng-gandeng saingane wong edan terus ngedrop. Anak sing luwih sing Ini ya salah satu fragmen yang ikonik loh nderekke Pak Seno. Nggih to. Iya. Kita bisa flashback nggih to, Mas. Lho Pak, nek Ayu Alami iki walaupun diadul-adul ya tetep menarik eksotis. Botakku ketok topri. Bandul lho. Malah kaya bokong kethek. Wis sapri aku guys ora cantik kok ora iso kemayung. Dadi ya botak. Tati ya kencang. Arep mirang-mirang kembayune. Kok le menghancurkan karirku. Ya kuwi jenenge Ora bersaing secara sehat. profesional ya ngono kuwi. Terus sudah dadi manten ya diawul-awul ngono ya. Lah dibandrol ya. Apa? Banci brodol. Wis aku ora nyanyi aku sih isin wis malidaan malu aku. Malida. Pripun? Dek Gading. Jatahe sinten iki? Dek Agnes kali Mbak Oriza nggih? Nggih. Ah, iya. Napa-napa. Wes jejero kae mah padha. Cek. Sugeng dalu Mas. Sugeng dalu Gading. Mbak Agnes, sugeng dalu Mbak Orisa. Apa to iki? Aku mah kaya kere didis lho, Bri, malah kok jeneng. Ora aku tok siosi jam. Ya ampun. Lah kuwi Wis tak lah. nek ana manuk gur gari mencok mrono. Jangan keras-keras habis pakai conditioner. Piye nek apa? Manuk. Lho mencoke ora ning kono kok ndek kono kok. Nek kene ora gelem mencok gur nelek tok, Mbak. Lagune napa Dek Ariza kali Dek Agnes? Nggih, wau. Tasih wonten pambutan lelakon Mbak Menawi. Di situ ada mboten? Boten. Mbak Tatin? Tatin. Bebas. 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 Oh nggih. Sik. Nah, tak Napa liwung wau niku? Oh nggih, nganu mawon kula pengen apa ya? Apa? Flashback. Waduh, flashback. Apa kuwi? Endong. Oh. Nah. Itu adalah Adalah kembang rawi. Nggih, diucapkan selamat ulang tahun kagem DS channel yang kelima. Semoga saya ngrembaka, saya akeh subscriber viewer-e. Pokoke saya solid, bahagia mulya. Sak lami-laminya. Amin. Iki rambut kok isine gurem to, Pri? weh lempeng keramat iki leren. Ya. Alon-alon ya, Jan. Lele. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacar. Buat petanan. Pacar baru kenalan, kena di jalan.
Assalamualaikum. Matur sembah nuwun Mbak Orisa, Mbak Agnes. Sami-sami Mas Gading. Nggih, niki Nggih. wonten wara-wara Dik Gading. Nggih. Ingkang kagungan mobil pickup dengan nomor polisi AB 8702 KIK dimohon untuk digeser sebentar karena menghalangi mobil yang mau keluar. Pindah malih mobil pickup AB 8702 KIK. Dalam 5 menit tidak digeser akan dijadikan door prize. Kejem. Oh alah. Ayo toh Pak D. Sing siji batune entek. Lereno sik. Iya. Bunda Mimin batune entek wis. Iya, iya wis ben leren sik ya Pak D Mimin ya Le. Iya. Mesake raga tuwa. Golek sing ngono ku ya angel Le masane. Mas Keswan tak kon gelungan ya wegah. Sing dereng sowan iki enten Mbak Ayu. Nggih. Bu Neti. Nggih. Kalih Bu Wahyu, Bu Pras. Nggih. Sinten riyen jenengan ingkang miji? Bareng-bareng mawon. Oh, bareng-bareng. Nggih. Oh, nggih. Monggo. Monggo Bu Pras. Nyuwun suprotipun. Disuprot. Sugeng dalu Bu Prastiwi. Sugeng dalu Mbak Lah, Princess. pun bunga toh, pun disawer kalih penggemare. Disawer kembang ah kanca kok kanca edan. Dadi Disawer kok disawer ramban iki. dek dong iki kancaku edan. Dadi sing dikeki aku. Sugeng dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu. Pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Pak Keswan ugi sehat. Rapati Kok rapati pripun lho? jare suwe ra ketemu sampean. Oh, nek Pak Keswan pipisnya lancar toh? Heh? Pipisnya lancar. Ya lancar. Mosok toh? Heh? Nggih pas Jare rada gadel ngono ki. gadeni apa ta? Bu Neti sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Kak. Sehat Bu Neti. Alhamdulillah. Awet alus nggih. Hah? Bu Eki jan. Nggih. Mae. Mae. Bu Wahyu ki sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Ucapan ulang tahun untuk Dalang Seno, monggo Bu Prastiwi. Pokoke sip ngono. Lah kok cekak aos men kok sip. Nggih mugi channel Dalang Seno semakin mendunia. Ning wis mendunia ya. Sampun. Nggih, amin. Mbak Ayu. Mugi-mugi channel Dalang Seno semakin tambah subscribernya. Amin. Amin. Kompak selalu anggota Dalang Seno. Solid. Solid. Nah, nggih, rukun selalu. Amin. Ya. Oke. Heeh. Bu Neti, monggo. Nggih, Mae. Kagem Dalang Seno mugi selalu berjaya. Amin. Bu Wahyu. Idem sampun sedaya niki. Nggih. Wah. Lagune napa? Dek Gade. Niki sekalian enten sik BA. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dalu Mas Gading. Derek mangayu bahagia awit pengetan 5 tahun Dalang Seno channel mugi tansah ngrembaka. Amin. Amin. Kagem Mas Gading tetap semangat tanpa kendat. Khususipun kagem almarhum Kisah Nugroho. Mugi-mugi swarga langgeng. Al-Fatihah. Saking Ahmad Badawi Bintaran Piungan. Insya Allah Badawi kok Badarui. dengan ngantos biar dalam salam kagem Ibu Agnes. Nyuwun pun waosaken nggih Mas Gading nggih. Nyuwun lelagon ngimpi. Oh iki ngisore ana meneh iki.
Izin tanpa saweran. Oh nggih. Oh. Kendel men. Ngimpi kagem gara-gara mawon mengke. Oh nggih. Niki diaturke liwung nggih Liwung pamundutanipun. nggih. Monggo. Wah sampun enten liwung riyin. Enten ingkang ngersakaken duet Lintang Asmara. Ingkang nyanyi Dek Lintang kali Mas Gading. Wah, lah rapal aku. Catetan. Nek Lintang Kairo apal. Ah. Nek karaoke apal ora? Wah, apal banget aku. Cinta apa jenenge? Sehidup semati ya. Kowe ya gelem kowe karo aku. Ora. Wah, kowe ora kok. Yo gimmick Lah, ki acting. sinden beberapa generasi Nggih. loh. Oh, Dari malah ora gelem. Nek kowe ora gelem ya mabuk sik. Nek njuk gelem ora aku. Sampun pun fosile sinden. Kak Fasile lho. Ki sinden senior no lho, Le. Oh, senior, Ki zaman Mbah nggih. Kakungmu, Nggih. Bapak terus saiki ngomong sliramu. Nggih. Yo lho, iki sinden leluhur. Oh, Kowe ya edan. ya main padha wae. Kok jenglot piye to Pak kowe kok? Bu, jare jenglot to Tri, Bu. Heeh, ana sing rukul lho. Bubutennya. Oh, alah. Lah kok padake jenglot. Oh, arti bubu. Dandan ayu-ayu padake. Wis yo. Apa? Ya, Karo napa? ngomong apa neh? Lewung. Lewung. Mbok menawa ngrayu aku sebenar ngopo kowe? Hah? Ora ngapa-ngapa. Oh, kene mengrawani. Yo, liwung ndak Wani kepake. bae. Nggih. Ayo ndak selak dikisruh le dantenan nggih. Jenengan mriki ngajari wae bintang tamu arep enak. Oke. Yo. Kula di tengah. Nah. Bu Prastiwi sebelah sini. Oke. Nggih, mungkin ndak kesampluk kancane. Soale ora ketok. Kemasan saset kok ya. Kok kemasan saset? Lho cilik. Kae lho tisu sik dienggo ngelap nggon galon-galon kae lho. Apa? Main semene kae lho. Ya, kemasan saset. Bu Prastiwi iki ora cilik, ora alit. Apa? Kowe le gegeden. Oh ayo. Aku padake tisu. Heeh. Tisu. Oh. Halo. Seneng banget aku. Alah, lati garek tisu apa nih Rian? Nah, Bu? ya iso mbok ngelap. Nek tisu nek keringetan. Heeh ta? Tisu goib. Tisu sulap. Monggo lewung, rencang-rencang. Buka celuk. Seluk yuk. Ayo yuk, seluk yuk. Apa? Bu Neti. Salalalala. Ae ya. Salalalala. Ae ya. Lalalala ya. Ae. Semangat Bu. Semangat, ayo. Liyane jogetke so pas ki buke kok gedabikan dhewe. Aduh ya. Yo wis umum nek wong tuwa ki sok meleset to no. Alah. Yuk Kira gedhe. kan. Ayo Mbak Bu Wahyu. Sabtu Cendol, cendol.
monggo. Apa? Sabda pendeta Mugi